Ing antariksa ana cahya manter sasada lanang. Pranyata pangaribawaning cupu maning asta gina cumlorot manjing tlaga semala dadi ombak-ombak kang kumpulane ring mare sineksen jagat saisine. Bisa tak pesthekake yen tibaning cupu manik Astagina mesti ana sak jroning tlaga iki yen kang lak cemplungane tlaga iki. Waspada iki. Kaya-kaya Kakang Guarso wis disiki laku. Bakal cupu-cupu sing wis cemumplung ana ing tlaga iki. Yo, aku wegah kalah karo Kakang Guarso. Cupu kae darbeku, Kakang.
pasrah kangka. Sendang sumolo diananjani lungkrah salirane ngelentere badane gundang salite kocap yang unjuk terto sendang sinaratan suryan ilo eng jaket salin wujud rewondo kanggo siniksan jaket saya sini. Kekentel pondoan di maju wakal porong arso nora urung tekeng lalis yekerto siro sepi moro maju tangkap bau ojo mung sasumbar ora kikrik tan mengkirik kebarat singo lengol takek seno
apaan sih? Becik bisu mendem baris petek keparat. Hah? Wani-wani nih kowe ganggu gawe menungso kaya sing ketek kuwi rupamu. Ayo dapuran kuwi. Aku guarso bagi sing kaya ngene kok. Sing manungsa ki aku sing usut ketek kowe iki. Cukup. Hah? Iki ketek wedok iki ngopo iki? Kok wujudmu kaya mangkono to? Lho. Nek sorot netrane kaya Kang Mbak Anjani nek kok cangkeme setengah merot ngene. Padha kaya mangkono lho. Wis sikatan durung kowe mbok kawok. Apa kowe peneleng-peneleng? Lah kowe ketek elek. Wis wani ora kowe ketek. Lho, menungso karo ketek ora ana. Kowe iki sing ketek. Wis cukup ya cukup. Yen tak sawang-sawang kowe kok kaya ketek. Iya, kowe. Lah kowe ketek kowe ya ketek. Narani wong kok ketek iki. Sik. Nanging Pak Suryan. Kowe adik dudu to. Kuwarso. Hooh. Iya. Apa? Hehe. Delok tak cek sik. Cek piye? Kowe lak kuwarsi to. Ya bener kuwarsi kok kowe gandeng-gandeng kowe sapa? Ah! Kok mau yang jatuh? Aku rapor saya untuk kuih kang bokku. Aku duwe mbak kuih. Ayu. Ayu. Loh. Lah aku ije Ayu. Alus pamulune. Kang bok ini kuih Ayu dewe sak pertapan Gunung Tunon. Orang kaya ketek ngene iki. Lah kowe iki ayu lho, mbok ditamatke sing tenanan. Jane panten ayu. Akeh koso opo piye? Nek glagat lagiane Kakang Guarso ya ngono kuwi. Ora wong wadon. Rasa-rasaku kok kaya ora kepenak. Ki piye to iki? Kowe mau kondong aku Guarsi. Iya aku Guarsi. Yang pancen kowe Guarsi lan kowe Anjani tegese. Kowe kadangku tuwa lan kowe kadangku enom ya adikku Guarsi. Yen kowe ngono aku Guarso. Guarso. Ya bener Guarso. Nek kok kowe ngarani aku rupane kok ketek. Lah wong ojo
Lah tenan yo kowe kok ketek. Aku kok ketek tenan apa ora iki? Kok wernane abang kaya ngono tadi? Wis, Kang Ki ono sing aneh-aneh iki. Aku ora ngwangsani ketek ning diarani ketek. Ha wis ngono gak ki ra ngwangsani. Aku Kakang Guarsulan Kakang Anjani ngilo satengah saking giring tlaga. Yo, mumpung kae saerenging pegunungan ana tlaga cilik. Ayo. Ayo. Iya. Moro nyedak ana ing sak pinggiring tlaga ngilo apa bener? Wujud tulang wujud kabeh. Ayo. Satrio tetiga ngilo ing tirta wening. Mulat salira wujud rewanda getun kedhuwung kang sami sinandhang kaget cakola. Aduh. Adangka. Wah tanamiro layu mlaku cembrang yo maratan iki ono lakon apa to Kang Bo opo dosa lan putrake dosa opo sing dak sadang Kang timo patoro kuasesane teneng lakon apa ganjaran heotene pungkasane kaya mangkene lakon kang dumati gunung tunon tetelo nemu bebendu awit saka dayane cupu manik asto oh ngger anakku Anjani Guarso Kanjeng Rama Kanjeng Rama Kanjeng Rama sing gedhe pangapuramku sakabeh lakon ingkang dumati iki undraning perkara tumunuh ning pun bapa pun bapa saka rumangsa kurang-kurang nggon kumasak smedya yoga broto ning parantene babar pisan aku mung maneka ora bisa ngeterpake ngelmu sing wis tak kula wentah ana ing sajroning urip sajroning kenyataan nganti sih gampang kena panggodha gampang kena pangrencana kula pasrah sulan raka kula Kanjeng Rama wonten karsa paduka Kanjeng Rama begawan Anjani Sugriwa lan Sugrawi kiraku tanpa apa-apa yento aku lan kowe kabeh tumunung ana ing marcapada kacoba kuwi kawruh ana ngger ibumu Indrati sak mengko uga wis tampa bendu dadi reca ibumu kanjeng ibu banjur apa meneh apa meneh sing bisa tak gadang duwe bojo ayu aku duwe anak cacah telu sing sulista ing warna iki tinimbang tetoyo wirang iki wujude dahono geni subrasta dayaning geni iki sanadyan amung sak pelik anangi sayektine bisa ngobar kowe aku lan pertapan gunung tunon
Hawe tanpa paedah. Tanpa paedah uripmu, uripmu. Kulo derek wedah Kanjeng. Ampun batuk. Kulo derek wedah Kanjeng Rama. Nanggiran. Gagak-gagak-gagak sak dulito. Cara ngeten iki mboten leres sang wiku. Nyawane iku menungso wong trimo gaduh, mboten damel. Sampeyan niku nyahak menanging Gusti Kang Karo Jagat ngeten. Nentu ageng sang wiku. Gagang Semar. Aja waton kandhan-kandhan karo aku. Aku wis kulino dikandhani wong. Wis kulino dikandhani wong nang parantene. Bakal tak cakake sajroning urip iki kabeh kuwi angel. Angel Kakang Semar. Mumpung dereng kebacut sang wiku. Sampeyan ajeng lebur diri. Tan montro-montro bencangipun putra wayah sampeyan iku dados pendereke Bathara Wisnu munah satru murka Ratu Gung Binathara ingkang ngegungaken angkara murka. Sampeyan kedah emut teng mriku. Piye kandhamu kuwi mau? Tenane kepiye Kakang Semar? Apa isih ana paedahe? Apa isih ana gunane? Yen to aku sak anak-anakku tasih dawa lampane kamangka bojoku wis dadi reca. Banjur apa? Uripku iki kanggo apa Kakang Semar? Mapaning kang gumelar wonten jagat menika ketingalipun melok nanging kabeh niku semua kagem pasemon panggesanganing menungso ngoten. Wah Semar, aku wis dadi gedhek. Aku wis dadi gedhek. Soale sing gelem karo aku apa ora kok. Sampun Den, mapane pun dados lampah gesang sampeyan nedha nerimo dumateng Gusti Kang Karya Jagat. Pun to, tasih panjang, tasih dawa lampahan sampeyan iku. Nanging aku kethek lho, Mbok. Niku mboten dados damel kethek nek bagus di ana sing gelem akeh sing ngarepke. Pun ampun mupus diri. Mriya ngaten sang wiku. Lampar menika menika kataliti kapitati setunggal mboko setunggal wonten werdinipun. Tegese kepiye Kakang Semar? Sampeyan mboten perlu tanglet menika sampun ngertos piyambak. Esmunipun menika mbabar ingkang sae mangke. Pramilo kekanthi sesanti jaya jaya wijayanti wijaya murakabi merdiko salaminyo. Isi miro,